Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah kula panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan peparing nikmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula panjenengan saged sareng-sareng sami rawuh wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Salajengipun para bapak, para ibu, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wassi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hassanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wonten ing pengaosan ingkang sampun dipun bicara kathah-kathah manfaatipun tiyang sing bergaul seserawungan bahkan lek perlu berguru dumateng tiyang ahli tasawuf. Ngantos dipun dawuhaken ngancani wong ahli tasawuf sing bener niku bagi seorang murid sing kepengin ngusul dumateng Allah niku dapat penghasilan banyak tambahan. Niku itu lebih banyak katimbang ngangge cara liyane. Cara liya niku napa to? Pergi untuk menempuh perjalanan kemuju Allah niku wonten kalane min fununil mujahadat. Saking pira-pira werna-wernane mujahadah. Wa anwa'il mukabadat lan pira-pira werna-wernane kangelan hatta yabluhu sehingga padha tumeka sapa ahli tasawuf nindalika saking mengkono-mengkono pangkat ila amrin saking mengkono-mengkono mujahadah lan mukabadat wau ila amrin maring suci perkara laya sau kang ora bisa amat ing amrin sapa aklu akilin akale wong sing duwe akal wae layu hitulan ora bisa meliputi bihi kelawan amrin mau sapa ilmu ilmin ilmu
ilmu alimin ilmune wong alim nakilin sing tukang ngutik. Ilmu riwayat niku jenenge ilmu sing mukil. Aku tahu diceritani guruku ngene, guruku cerita ngene, gurune sampai Rasulullah niku jenenge ilmu nukil. Kalau ilmu sing ditulis teng kitab ngeten iki lak ilmu nukil. Itu ilmu sing teng rasa. Ilmu sing tinulis karo ilmu sing rinoso. Ya sing ahli tasawuf niku langsung teng rasa. Di kadang-kadang maca ayat niku langsung oleh isyarah, duduk tafsir nggih. Duduk tafsir, tafsir lak utak-utik akal. Ngoten. Tafsir niku lak utak-utik akal. Teng rasa. Ngene rasa jan upamane maca surat wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatardol. Mboten saged ngguguk nangis. Mergo enten rasa. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ora. Kowe ora lek ditinggal Gusti Allah, ora temenan. Kowe tak tunggoni terus lho, aja susah le. Wis to enggak. Wis to masih aku dilokne wong sak donya aku ora duwe duit blas saiki sangu muntek. Wis ora duwe apa-apa. Ora kowe sik duwe Gusti Allah. Tak tunggoni. Terus ing dalem atine nafsu kan mesti jawab. Ditunggoni Gusti Allah nyatane duit 50 ora duwe. Duit seteng aran duwe. Niku marah-marah. Jadi maca Quran iso kaya omong-omongan. Ora ayate terus ngene. Alam yajid wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Iya, sabar to. Mari ngene tak kei. Kate mesti kowe seneng lek tak kei. Wis to. Lek sing mbok jaluk kuwi apa to? Mumpung julinan remeh ngono perkara sepeda motor kok. Perkara sepeda motor. Kedul mbok yo ben. Kok tak kei sing luwih HP. Kok mesti luwih seneng. Wah, sak ngene iki. Dadi omong-omongan. Wah, sok dikeki napa to Gusti. Kulo sakniki niku butuh sepeda lah. Upa kowe iki gak ngelingi. Alam ya cilik kaya timan pawa. Kowe ora sadar to ngasale iku iki yatim ora duwe apa-apa. Iki melok maratuwa niku lak dadi yatim to. Wong nek wis melok marang tuane dadi yatim lho, ora duwe pak, ora duwe mbok ya nggih. Minggu iki yatim asale ora duwe apa-apa. Saiki Pak Awa, kowe sithik-sithik wis iso ngontrak. Lah wis pira-pira. Dadi bocah ngisor tertek lak luwih mulya kowe. Alam ya jidika yatiman Pak Awa. Wa wajadaka bolan bahasa. Coba angen-angenan to. Iki aja ndelok wong sing tumpakane mobil mewah. Tapi deloken ketentremane. Wong kowe iki asale tersesat. Asale kuwi iki peteng jedet lilemengan kelakuan murah karo-karuan saiki karo Gusti Allah di dawuh ora kesasar, delalah kowe kenal karo kiai, delalah kowe disantrekno kiai, terus dirabekno kiai dileno santrine kiai pisan. Mosok kurang mulya. Kowe asale kesasar, saiki ora kesasar. Alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dhalan fahada, wa wajadaka ailan fa'aghna. Kowe asale melarat, ora duwe ulek kaya ora duwe, cowek ora duwe, saiki kowe duwe kompor, duwe macem-macem, mosok kurang sugih. Niku biyen sing ngekeki sapa ora njaluk dikae. Mosok kowe ora percaya lek arep tak kei sing luwih apik. Lho dilokne ngoten niku krasa, mboten kok soal maknane, rasane dilokne Gusti Allah diculak niku. Niku sakal guguk. Saged ngoten niku. Soal rasa lho, soal rasa. Mulane lah ngoten niku ning kitab apa iso ditulis? Rasa ngoten niku ning kitab apa iso ditulis? Paling sing ditulis tafsire gitu lho. Sing ditulis maknane, tapi rasa diculak Gusti Allah lek arep nulis piye? Hubungane jenengan ibu-ibu bapak-bapak lek ningali TV RCTI nggih sing traweh Masjidil Haram sok-sok imame niku ora iso terus ning imame mergo nangis buku niku mboten kok soal makna. Nek soal makna mungkin wong Arab liyane yo paham-paham napa sing nangis kok kuwi tok. Kok ayat sing mungkin gregetno apa ada greget, ada rasa getaran secara maknawi, secara pemahaman terjemah. Mestine pantes sing nangis iki pantes ya. Dadi bae kadang-kadang niku perkara ayat sing mboten nyritani napa-napa niku saged nangis. Niku mboten kok
Mboten kok krana maknane. Mboten krana nukilane tafsire, tapi rasa sautane ayat teng ati dan itu saged sok-sok saged nangis nih. Kadang-kadang niku diceritani widodari malah nangis. Ini lucu. Niku mboten kok krana apa-apa, krana kadang-kadang yang tumbuh bukan soal widodarine, yang tumbuh adalah rasa kehambaan. Gusti mboten pantes Gusti. Kula niki kawula lakoni ngamal sithik niku pun pira-pira jenengan kayak kesempatan ngamal kok sajeng sampean kayak widodari napa nggih pantes. Malah ngono pikirane ora kok terus malah wah seneng yo ngamal sithik oleh widodari betul mboten. Lah niki kan suasana ketuhanan itu kan enggak bisa dibedhek. Niku gambaran mawon lho nggih, gambaran mawon. Kados ngoten niku mulane apa yang ditemukan ahli tasawuf dalam interaksi antara guru murid, teman dan teman, itu kadang-kadang capaian-capaiannya lebih jauh, lebih luas, lebih banyak daripada apa yang dijangkau oleh ilmu-ilmu empiris biasa. Ilmu-ilmu nukil, ilmu cerita antarane guru karo murite sanad iki oleh iki. Dia kadang-kadang mboten sami. Luas masih lebih luas yang soal rasa niku. Padha-padha ayat ngoten diwaca ping 70 menemukan rasa 70 macam. Tapi lek pengertian mungkin ya sak mampune wong ngerteni ya nganggo akal. Ayat iki secara nahwu ngene, secara tauhid ngene, secara fikih ngene, engko secara sosial ngene. Niku mawon nggih buntu suwe-suwe nggih. Suwe buntu. Tapi lek soal rasa ya kaya wong nuwun sewu lah. Wong pacaran kadung dendengi kepacare. Surat iki jane ngene ya pancen. Sudah lama aku tunggu kehadiranmu karena aku merindukanmu sayang. Wis pancet kata-kata niku kuwi. Ngoten niku sampai luset kertasé niku dilempet ae, diwaca-waca ae to karo guyu-guyu ngoten niku. Sing menarik napa unine? Mboten. Bahwa di situ ada tumbuhan baru, rasa baru, berbunga-bunga. Campurnya sejuta rasa. Ketika membaca galingan masa lalunya. Kadang-kadang ketika membaca tumbuh harapan ke depannya. Alangkah bahagianya saya seandainya nanti bisa berdampingan dengan dia. Nah, tumbuh rasa seperti itu. Kadang-kadang juga ada rasa takut. Ya iya lah nek ora, nek moro kono kok kena wong liya lah aku lak ngaplo lah, wedi. Kadang-kadang tumbuh kebanggaan. Ternyata enggak. Banyak sekali perawan yang menggait dia. Tapi ternyata dia enggak mau menerima siapa-siapa kecuali saya. Bangga maneh. Padahal suratnya sitok. Tapi tumbuhan rasanya bisa bermacam-macam. Mulane Quran niku nggih 30 juz nggih namung ngoten niku. Sing luas niku duduk huruf, elek hurufe mek 6000. Di kalkulator kena. Dilebokne komputer tinggi bedhekan kena. Ayat iki sing nyebut Ar-Rahman pirang ayat ngono iso diitung. Sing nyebut Ar-Rahim pirang ayat, sing nyebut Raufun pirang ayat dihitung kena. Tapi lek soal rasa gak kena dihitung. Ayo, sapa arep ngitung rasa? Komputer ngitung gak iso, rasa itu ada kurang gesek sithik ngono rasa beda kok. Ngoten nggih. Kene guyu. Niku on beda rasane dhewe-dhewe. Sing guyune kene enek daya tarik, sing guyune kene ngenyek, sing guyune kene neh nglamun. Mergo guyune katut kancane ngono tok guyu nglamun. Niku rasane dhewe-dhewe. Kados nuwun sewu lek mboten ngantos sampean pangkletne sopir bis sing trayeke umpamane Blitar Purwokerto. Niku jane bise pancet bis niku. Nggih. Kenapa kok ora bosen? Mergo sing ditemoni dhewe-dhewe terus. Trayek sing saiki aku budal ning Purwokerto penumpangnya modele ngene. Iku balike dhewe neh. Sesune budalnya penumpangnya dhewe neh. Peristiwa ning dalan dhewe-dhewe neh. Padahal pancet bise ngene iku jame trayeke ngene iki. Salat ya ngoten, salat itu sehari 5 kali. Dan kita terus melakukannya. Tapi rasa yang tumbuh itu akan terus berbeda. Lek nuwun sewu ati kula sampean jernih. Mula saking niku ahli tasawuf, wong sufiah niku, wong tasawuf niku indah sekali kehidupannya karena dia menemukan banyak hal yang tidak mungkin ditemukan yang lainnya. Betul. Wonten setunggalipun komentar malih saking Syekh Abdul Abbas Al-Marsi. Kala dawuh saka Sayyidi Abdul Abbas Al-Marsi, Syekh Abdul Abbas Al-Marsi radhiyallahu taala anhu. Syekh Abdul Abbas Al-Marsi niki murid saking Syekh Abdul Hasan Asyadzili. Ngeten dawuhipun. Madza asna'u bil kimia?
Mazaiku apa? Asna'u bisa agawe sapa ingsun bil kimia iklawan ilmu kimia. Zamanipun Syekh Abil Abbas Al-Marsi niki zamanipun gencar-gencare ulama-ulama itu menemukan ilmu kimia. Kimia niku ilmu sing dudu kimia sing sakniki lho nggih. Kimia zaman biyen iku maksudnya ngeten. Ramuan-ramuan tertentu yang bisa meningkatkan harga sebuah ramuan. Jadi umpamane enten wesi ngoten nggih. Dicelup teng ramuan niku seketika wesi niku iso berubah dadi emas. Lha enten niku ramuane enten. Niku dilekno karo kiai-kiai soalnya lek ditokno wong saiki malah gak sida eling Gusti Allah terus ramu kuwi ae ngoten. Sampai ada ramuan itu lewat asma, lewat ayat. Ngoten kula nate mireng cerita namanya kitab Kimyaul Quran. Kimia Al-Quran. Disebut di Kimyaul Quran. Nek enek ayat napa ngoten, ayat napa ngoten. Niku diwaca sekian ribu kali terhadap suatu benda, watu umpamane. Kok diwacane ayat niki ping sakmene ewu, iku watu iso dadi emas. Ngoten, watu iso dadi emas. Tapi lek kebablasan balik dadi perak. Ngoten. Niku enten penemuan teori ya, penemuan teori ulama biyen kuwi sampai sama niku. Lah sakniki lak nek dikutip-kutip ngono wae. Pemene nang dadi skripsi ngono kutipan sana kutipan sini dadi buku skripsi kandel, kok dikutip neh. Ya enggak ada pertumbuhan ilmu sebenarnya. Hanya saluran kutipan ngono tok ae. Nek wong dhewe bener-bener penemuan. Dari ilham, dari renungan yang dibuka hatinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, zamanipun Syekh Abdul Abbas Al-Marsi ini pun kata sangat ulama-ulama yang menekuni kimia. Di antaranya bahan begini kalau dicampur dengan ini jadi begini. Enten kok niku. Imam Ghazali mau nate nyeritakne enten kitab namanya kitab Ainul Hayat. Kitab Ainul Hayat niku nyeritakne teng Mesir niku enten wit-witan. Tumbuh-tumbuhan semacam semak belukar ngoten nggih. Tumbuh-tumbuhan napa ngarane perdu nggih. Tumbuhan sing semacam kaya pring ngoten. Niku duwe godhong rena loro. Godhonge niku rena loro. Enten sing kuning, enten sing putih. Lah nek godhonge niku sing kuning niku dipotel kok netes. Telutuhe niku netes. Niku tetesan telutuh niki lek netesi wesi langsung dadi emas. Lek tetesan telutuh kuning, telutuh putih, netesi wesi dadi perak. Niku betul saja apa mantra. Niku enten teng pinggire Bengawan Nil, terus jenenge apa, bentuke piye, niku ciri-cirine khase disebut teng ngene kitab Ainul Hayat. Lah wong kitab Ainul Hayat iki digoleki wis angel. Sapa sing nyetak? Panjen terus didelikne lho, soalnya mungkin dadi fitnah niku mungkin. Dadi fitnah niku dadi tenan dadi fitnah, maksudnya dadi fitnah wis malah isune malah kaya harta karun ngoten niku. Akhire wong sugih ngurusi harta karun malah gak sida karun malah gurukan pisan ngoten. Niki kimia lah. Mulane cara Jawane ngeten Syekh Abil Abbas. Lah aku nggih apa? Belajar kimia tak nggih apa? Madza asna'u bil kimia. Lah tak nggih apa to kimia kuwi? Wallahi demi Allah. Laqad sahibtu teman-teman ngancani sapa ingsun akwaman ing pira-pira kaum. Ya buru kang liwat sapa ahadum salah sijine kaum. Alas sajarati ing atase wit alya bisa tikang garing jegrik. Bayu siru mongko nuding sapa ahaduhum ilaiha maring sajarah. Lah kok fatah maru mongko dadi wah apa sajarah rumanan ing dadi delima lil wakti sak nalika. Dene kimia kan ijek leren ngramu, leren ngene, kesuwen prosese. Lah aku duwe kanca sing luwih canggih timbang kuwi ya. Kancaku ki enek sing iso, enek wit garing mleding. Garing sing wis sampe jegrik wite kuwi wis nyangkrak ngoten. Diliwat tok karo dituding. Lah iki lak delima lho. Langsung sakal wah delima. Kados Sunan Bonang. Enek wong arep ngerampok bungkule gamparan iku emas arep dirampok. Lha nyapa iki mek sakmene kok mbok rampok iki lho. Niku lho akeh lho kok emas kabeh. Kolang-kaling dadi emas. Niku lek ngungkuli kimia. Nggih lho nggih.
Lho apa meneh kok trima ngono? Lebih dari itu. Lebih dari itu. Kimia kata Imam Ghazali, kimia usaadah, kimia kebahagiaan ulama sufi punya. Wong sing blekatek jajilanatane donya niku lek dicekel wong ahli tasawuf dididik nek iso dadi wong penduduk swarga lho kurang apike piye. Lek trima waktu dadi mas paling-paling panggah donya to lho. Lah iki enek wong sing atine blekatek ireng penjahat bajingan tengik iki lho ditetesi zikire ulama sufi iku langsung berubah oleh hidayah dadi santri sing tekun ibadahe dadi wong apik niku saged. Lan berarti kimiane luwih nemen to nggih. Jadi lek pancen sampean golek kanca sing tenan golek semodel ngeten iki, Mas. Ya termasuk iso nyulap-nyulap. Lah sapu tangan dadi dorong nah wis ora patek penting. Nek iso nyulap ati sampean sing asale bengkarokan dadi tunduk, asale ngamukan dadi sabar, asale serakah dadi nriman. Niku kimia sing luar biasa niku. Ngoten dira Syekh Abbas Al-Maliki. Lah lha apa aku geger-geger golek ilmu kimia. Wong aku duwe kanca sing iso ngliwati tok karo nudung ngono ae langsung. Wah, terima. Saknalika ora tek lereng ngenteni proses. Paman mongko ta sapa ku sahibang ngancani sapa man mitlaha ula irrijal ing sepadane mengkono-mengkono tokoh-tokoh tasawuf. Maka iku apa ya tau agawe sapa man bliki mai kelawan ilmu kimia. Lah nek wong wis iso ketemu, iso nemokno, iso ngancani tokoh-tokoh model seperti itu, lah untuk apa dia berpikir tentang kimia? Ngoten. Terus leren golek alat komunikasi, handphone, lagi apa handphone? Wong ngrasa handphone cukup kirim Fatihah oleh wong wis krasa. Nen? Wis penak niku ngono nggih, ora usah bondo handphone. Leren golek surat kertas surat abang ijo kuning sing ana tulisane I love you. Ora usah golek ngono kuwi, kirim Fatihah. Silsilamu jenenge sapa? Joni. Ila hadrati Joni Al-Fatihah. Teko niku. Malah sing teko rasane, ruhanine. Lek surat paling-paling disensor dadi rahasia, dadi fitnah. Tapi lek sing mbok sing dikirimno niku Fatihah, dan itu lebih bermanfaat mergo Al-Fatihatu 5 qiraatlah. Jalukno pitutuh, jalukno selamat. Dan nek mau niku oleh pitutuh kan apik to nggih. Oleh pitutuh niku apik. Daripada paling sampean surati ya dihapusi tok, dirayu tok. Iki tunggale ngoten niku tunggale. Waqala aidon waqala lan dawu sapa lulu kediwatan nggih. Iki waqala aidon radhiyallahu anhu wallahi demi Allah masara ora liwatan sapa auliya pira-pira wali wal abdalulan pira-pira wali badal min qafin saking gunung Qaf ila qafin tumpa maring gunung Qaf illa hatta yalqa kejaba sehingga nemoni sapa auliya lan abdal wahidan wong siji mitlana sak padane kita iki fa idza laqau moko tetkalane ketemu sapa auliya lan abdal hu ing wahidan mislana kana moko ana apa likoe kuwi mang ana iku buya tahun dadi cita-citane auliya. Aneh macam kadang-kadang wali niku lek duwe karep niku kadang-kadang malah walian. Lunga teko Qaf sampai Qaf artinya dari mana ke mana itu kadang-kadang mek arep nemoni wong siji sing wong siji niku menurut ukuran wong akeh wong remeh. Enten ngoten niku lho. Mulane jenengan lek pas duwe guru mursyid sing pun ngeten iki tenan. Sok-sok niku enten wong melarat gak lapo-lapo. Cara anu ya wis alah ora pinter. Iki malah bendina dirawuhi, jak jagongan. Sampeyan sing kemelelet rumangsa mondoke suwe kitabe kandel, iso ngaji malah ora tau dipethuki lho. Niku mboten kok masalah napa-napa niku sedaya kangge hikmah kok. Mboten karepe dhewe. Mboten karepe dhewe. Niku enten unsur-unsur sing dadi tujuan sing kula panjenengan mboten ngerti. Termasuk malih waqala aidon radhiyallahu anhu al-waliyu wali ku idza arada tetkalane ngarepaken sapa wali aghna mongko nyukupi mongko nyugihaken sapa wali. Jadi wali niku sampai pada tingkat karep ngono tok wis cukup. Karep ngoten tok pun cukup. Secara operasional macam-macam mboten. Napa anggite agama Islam teng tanah Jawa niki biyen didakwahi nganggo kitab tumpukan mboten.
nek ajeng secara sampean teliti secara keilmuan nggih, nuwun sewu, keilmuan keagamaan Islam teng tanah Jawa niki. Zaman awal-awal namung cukup primbon. Nggih, cukup primbon carane salat ngene, primbon komplit carane salat ngene. Ngono diselip-selipno ning gone nek anake muntah dungane ngene. Cukup diselip-selip la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ngono tok wong sak Jawa Islam kabeh kan. Lagi canggih. Ya timbangane dipidhatoni rena-rena, renek nyatane, ya cukup japa mantra niku dilumpuhne. Nek miturut dawuh Gus Dur, seluruh japa mantra teng tanah Jawa jane wis ilang ionine. Mun dilang ionine mergo punjer sing ngekeki ioni para jin demit niku wis dikalahno kabeh karo wali Syekh Subakir niku. Nah, ben iso urip neh ionine niku kalih Sunan Gunung Jati, kalih Sunan Kalijaga niku diembel-embeli buntute niku. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Niku dienggo nguripno yoni sing anyar. Ngoten. Mulane wong biyen nggih mandi tenan lho. Soale sing mantep atine ya. Semelah ngono tok ya wis dadi semeleh tenan ngoten. Semelah ngono tok wis dadi semeleh. Ya wong sakniki niku bismillahirrahmanirrahim ngono tapi wong atine kotor ya ora iso semeleh-semeleh ngoten lho. Jadi kadang-kadang secara cangkem fasih ning secara hati pelo. Nek wong biyen secara cangkem pelo ning secara hati fasih. Mergo napa entene namung kemanjaan, ketulusan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kayak bocah cilik ngoten lak tulus to. Matur teng ibuke mosok teteh. Bu, we. Pelo to nggih cah cilik bu, we. Tapi yang dihitung ibunya kan bukan soal bu, we-nya. Tapi bahwa anak kecil ini sudah tahu hubungan bahwa sing duwe duit ning ibu, aku oleh njaluk duit. Dengan bahasa sak enake bu, we. Beres wis. Lan lek delok niki ibadah niku lek upama ora patek sah secara syariat niku nuwun sewu niku lek cara kula lho niki kula pribadi ngarani jane ora kok terus sampai ditolak Gusti Allah niku ora ya meng waku ngono. Soale sing digoleki niku rasa kok Allah niku mboten delok laire delok batine. Tapi ya kudu enek ajahe ngoten ya. Meskipun sauni-unine buwe ngono ya kudu enek. Ya sak pelo-pelone Fatihah ya diwaca lah ora pelo-pelo rite wacane ngene lho. Sing penting diwaca. Ketoke jengkang-jengking syarat ngono kudu enek. Kaya bocah cilik ora usah muni ngadang ngono tok ya kudu enek. Ben diparing lha nek ora lapo-lapo lha terus apa karepe karo. Ngoten nggih. Paling-paling upama diparingi ya krana jatah ngono ae. Tapi lek enek ngatone enek buwe, kadang-kadang ora enek buwe, we ngono tok wis dadi pisan. Ya kula jenengan isone napa? Nek isone Allah, Allah ya wis Allah iku ae. Mungkin lek diparingi. Sing penting masehno atine. Lah niku ngangge sohbah, ngangge kekancan. Niku saged tumus. Ngoten. Dadi nek wong wali niku wis karep ngoten mong langsung dadi. Nek sampean pas nyedhek teng wali wis nadong mawon muga-muga aku pas karep ngoten. Sowan moro-moro dikerentekno aku pengen oleh ilmu manfaat selamat dunia akhirat tetep iman padang ati selamat dunia akhirat ngoten. Moro-moro waline ndonga kaya kuwi. Ya. Wis cukup pisan. Karep ngono tok wis arenda, wis nyukupi. Wonten dawuh malih saking Syekh Abil Abbas Al-Marsi. Waqala aidon waqala lan dawuh sapa Syekh Abil Abbas Al-Marsi radhiyallahu taala anhu. Wallahi demi Allah. Ma baini wa bainar rajuli illa an anzura ilaihi nadratan wa qad aghnaitu. Ma baini ora ana iku baini antarane ingsun wa bainar rajulan antarane wong lanang. Illa an anzura kejaba yen to ningali sapa ingsun ilahi maring rajul nadratan sak celeraman sak delokan waqat agna itu teman-teman wis gawe cukup sapa ingsun hu ing rajul. Syekh Abil Abbas Al-Marsi nalika pun ditinggal sedo Syekh Abil Hasan Sadili iku Syekh Abil Hasan Sadili wasiat dumateng murid-murid sanesipun. Sumben lek aku mati sing gantene aku Abil Abbas Al-Marsi. Nah niku ternyata akhirnya terus Abil Abbas Al-Marsi saestu-estu dipun paringi kemampuan karomah dening Allah Subhanahu wa taala soal ati lho nggih, soal didik murid, soal didik kanca-kancane. Terus Abil Abbas Al-Marsi temenan. Aku iki lek didik wong ora kakek ngomong. Wonge tak delok sak celeraman ngono tok wis cukup. Iku wis berkembang dhewe. Jadi sampean golek guru sing ngoten, nek guru sing
Cek ngetuprus kakek ngomong napa meneh ndang golek referensi kitabe sak tumpu alah wis kakek ngomong. Guru sing tenan sampean dilirik ngono tok bar iku wis dadi wong apik. Lah penak ta. Lha timbangane sampean leren apik macem-macem leren golek konsep golek iki wis lantek wektune. Wong umur niku cendhek. Ngene nggih. Ya golek kiai sing iso nglempit wektu ngeten iki. Didelok ngono tok bar iku wis berubah dadi wong apik. Niate wis bener, lakone mara bener, artinya ada pertumbuhan. Ora walaupun gak sak nalika, tapi ada pertumbuhan. Proses. Senajan kok natap rono, tapi natap-natape niki terus mara mlebu. Kaya wong karambol. Ketoke kok ditatap ning ngalor tiba arep ngidul, mlebune ning bolongan kidul. Mboten niku saged. Wa qalan dawuh fihi ing dalem masalah Abil Abbas Al-Marsi sapa Syekh gurune Abil Abbas Al-Marsi Abdul Hasan As-Sadili rupane Syekh Abdul Hasan As-Sadili radhiyallahu anhu. Dawuh Abdul Hasan As-Sadili gurune ngomentari muridé terus ini. Abdul Abbas huwa rajulul kamil. Wallahi annahu la ya'tihil badawi yabulu ala saqaihi fala yamshi alaihil masa illa waqad wasalahu ilallah. Dawuh Abdul Hasan As-Sadili Abdul Abbas utawa Abdul Abbas wa ya Abdul Abbas iku ar-rajulul kamil wong sing sampurna. Wallahi demi Allah ana sak temene kelakuan ditenana ya sok mben. Niki wis ramalane gurune. Sok mben Abdul Abbas kuwi layak tihi bakal teko ing Abdul Abbas sapa al-Badawi wong desa, wong alasan. Ya bulu nguyuh sapa Badawi alasa koihi ing atase kentol lorone Abdul Abbas. Abdul Abbas salah. Kentol lorone Badawi. Lah kok tegese gambarno budune niki, gambarno budune wong Badawi, wong alasan sing urung patek ro santri, urung ro hukum lho. Nguyu ambek ngadeg sampai nyeprati kentole. Karo hukum maknane. Jan santri blekatekan. Cara umume wong sakniki ngomong jadi bekas PKI. Jadi wong sakniki lek cerita lak ngoten. Lah kok esuk ngono kuwi fala yumsi alaihil masa. Mongko ora entek sorene alaihi ing atase Badawi opal masa usore illa waqat wasala. Kejaba mesti teman-teman wis nggawe wusul hu ing sapa mang? Hu ing Badawi, sapa Abdul Abbas hu ing Badawi gawe wusul ilallah maring Allah. Wong blekatek. Yo ayo ora cewek cara Jawane ngoten. Lho niku sore cek ngono esok ketemu Abil Abbas Al-Marsi iku langsung iso roh carane salat, roh carane wudu, dadi wong tekun ibadah. Nek cerita ngoten-ngoten tentang tanah Jawa pirang-pirang. Ngene nggih, pirang-pirang. Ulama-ulama tanah Jawa niki gudange wali. Napa sebabe? Mergo sing nyiarno agama teng Indonesia niki duduk sahabat. Sing nyiarno agama teng Indonesia niku dzurriyyatur rasul. Langsung keturunanipun Rasulullah piyambak sing kathah saking Hadramaut. Nalika zaman Muawiyah sak macem-maceme nguber-nguber keluargane Sayyidina Ali, kathah sanget keturunane Sayyidina Ali sing sik murni-murni sing mboten kedunyan niku sami ndelik teng Yaman. Hadramaut. Akhirnya terus nyebar numpak perahu melok wong dagang macem-macem sampai enten sing terdampar teng tanah Jawa teng Indonesia. Mulane wong Jawa sing serodok kuno-kuno niku gregetne. Kepethuk wong Yaman niku rata-rata kan ireng, jenggote kuatah ngoten. Nek ditakoki padha-padha urung ngertine cara Jawa mungkin takoki sapa Yamani ngoten to nggih. Aku wong Yaman lah ngoten. Akhire saking gregetane niku lek gawe wayang sing jenenge Yama Dipati niku lek bentuke kaya wong jenggoten gregetne lho nggih. Jadi Bathara Yama Dipati niku digawe modele serbanan niku personifikasine wong Yaman nalika teka teng tanah Jawa. Ngoten. Niku Yama Dipati Yaman. Jadi niku sing gawa iman teng Indonesia. Niku zuriatul rasul langsung duduk sahabat. Mergo napa teorine gak teori cerita tapi cerita ketularan. Wong ketemu jauh omong-omongan diluk ketularan apa? Ngoten tok langsung carane dakwah niku. Dadi nggih serada alot dibedol niku alot. Lah beda lek model teori napa teori diskusi, teori
ana apa bantah-bantahan. Lah niku enek wong liya sing iso bantah ya kalah pisan. Tapi nek teori yakin, wong ketularan yakine. Niku sampai sakniki. Cobi, sampean saged berantas tanggal 12 Mulut aja gawe ambeng ngono. Sampean saged ngetokne larangan. Mulai tahun ini dilarang membuat ambeng tanggal 12 Maulud mergo bid'ah umpamane ngoten. Lah nyatane ora mudak ilang malah sakniki dadi rena-rena. TV elek wae tanggal 12 Mulut malah acarane apik-apik. Lha ngoten to nggih. Niku krana menangi yakin ora krana teorine dakwah semodel teori komunikasi massa ora nganggo teori-teori ngoten. Wis pokoke wong ketemu ketularan bar bisa. Nggih. Nah niku. Iki termasuk niki Syekh Abil Abbas Al-Marsi ngoten niku. Enek wong Badui cewek ae ora iso ketemu Abil Abbas Al-Marsi langsung iso wusul dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wa sayatilan bakal teko apa tarafun bagian min dzikri Khalil Muallifi saking nyebut tingkae musannaf Syekh sinten Ibnu Athaillah. Lah murid Abil Abbas Al-Marsi nggih ngoten. Murid Syekh Abil Abbas Al-Marsi namanya Ibnu Athaillah As-Sakandari nggih sing nyusun kitab hikam niki niku nggih sami kasusé wis sami kalih Abil Abbas Al-Marsi ngoten niku. Cobi to, kitab disusun tahun 700 Hijriah. Saniki wis tahun 1400 Hijriah. 7 abad yang lalu. Isih payu diwaca wong. Sampeyan bayang. Lho kitab disusun tahun 700 Hijriah abad ke-7. Saniki wis abad ke-15. Berarti 700 tahun lebih. Lho kok isih diwaca, isih cocok karo keadaan sakniki. Ayo. Coba niku lek mboten krana soal ati mboten saged. Lek namung teori-teori komunikasi mboten saged. Lho piye lah komunikasi antara 700 tahun yang lalu dengan masyarakat sekarang. Napa iso komunikasi? Mboten saged nggih. Tapi justru karena ini soal hati, soal nurani, soal iman, soal rohani, maka dengan bahasa apapun bisa diterima. Padahal cara teori bahasa ngono wis klasik banget nih, bahasa klasik. Cara wong Jawa ngono bahasane bahasa kawi, sing wong saiki wis gak paham. Kan? Sama nek nekani nganten terus acarane MC-ne terus MC model basa kawi ngono sing nom-nom arek guyang apa karepe ngoten niku. Mboten ngerti ta nggih? Niku padahal nembe pinten abad niku. Nah padahal niki pun berabad-abad sampai sekarang masih bisa dipahami. Dan nuwun sewu masih pada tingkatan enak didengar dan perlu. Lho ngoten sampean. Ora terima enak dibaca dan enak didengar dan perlu. Kate barokai iso nyilaturahmi wong pirang-pirang. Lho barokah niki sampean. Jenengan krana seneng hikam kula ya seneng hikam, akhirnya iso silaturahmi. Gitu nggih. Ini lagi barokah kitab iki. Sampai segitu kekuatan barokahnya. Niku Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Fi suhbati dalam oleh ngancani mu'alif wa malan barang ausola kang bisa nekaaken sapa Ibnu Abil Abbas Al-Marsi hu ing mu'alif ilahi maring Allah bi barokati ru'yatihi kelawan sebab barokah ningali ing Abil Abbas Al-Marsi. Soal iki arep tak terangno ning buri, ngoten maknane niki. Tirose saya Ibnu Abbad cerita tentang pertemuane Abil Abbas kalih Ibnu Athaillah arep tak terangno ning buri, sok mben ning gone dawuh kullu kalamin yabruzu wa alaihi kiswatul qalbi alladzi minhu baraza. Ngoten. Pun. Nek secara umum saniki wangsul dateng bahasane wong saniki konteks sekarang. Konteks sekarang sebenarnya yang diperlukan saat ini orang seperti ini. Mergo lek isane ngomong tanding ngomong. Nggih ta? Iso ngritik ditanding kritik, tapi lek soal ketularan piye lah arep ngritik wong. Ketularan iki moro-moro aku gak iso ngempet e. Kono salah aku katut salat ya, apa iso ngritik? Nggih ta nggih? Nah, monggo sakniki ditingali. Ditingali mawon. Sakjane kekuatan Islam itu ada di mana? Kecelek. Wong sing ora demen Islam kok mau menghancurkan Islam, kecelek. Wong kekuatannya itu tidak terletak pada organisasi. Kekuatannya tidak terletak pada struktur. Kekuatannya tidak terletak pada soal ajaran.
Kekuatannya tidak terletak pada soal budaya, tapi kekuatannya terletak pada saling menulari keyakinan. Cobi, nuwun sewu. Nahdlatul Ulama. Contoh niki mboten soal Nahdlatul Ulama lho nggih. Sakjane nek Nahdlatul Ulama jeneng Nahdlatul Ulama mboten penting. Tapi semangat ulamanya telaten nulari wong niku lho sing mare. Cobi putrane jenengan sakniki jenengan umur pinten niki? Sing enom niki. Umur selangkung. Jenengan menangi Mbah Hasyim Asy'ari? Mboten nggih? Menangi Mbah Wahab blas. Tapi upama sakniki enten wong kok maidu Mbah Hasyim Asy'ari sampean jengkel. Mangkel mboten? Duh. Kok iso dadi mangkel ini apa? Ketularan persoalannya. Orang kok ketularan teori lho, lek soal teori sampean blas mungkin ceritane Mbah Hasyim ora ero. Mboten ngerti. Tapi lek enek wong kok ngelek-ngelek Mbah Hasyim ora trima. Loh. Ini bukan soal feodalisme, itulah analisane wong ahli sosiologi mengatakan bahwa itu feodalisme. Bukan. Ini bukan feodalisme, tapi halawatul iman, manisnya iman sing iso nulari. Sampeyan bayang nih coba. Zaman genting-gentingnya tanggal 10 November. Tanggal 8 niku wis geger. 8 November niku wis geger. Pemuda Surabaya sudah mau terjun ngeremes Surabaya. Lho ngoten niku ndelalah kok. Enek koncone Bung Tomo niku. Iku ngelingno aja sah. Iki golek kiai sik ngono. Golek kiai akhire dikenalno kali Mbah Hasyim Asy'ari. Bung Tomo niku lho salaman kali Mbah Hasyim Asy'ari. Salaman tok niku diomongi langsung manut. Aja saiki arep nyerang Surabaya. Aja saiki. Padahal wis siap ngono kok manut. Nggih nggih. Terus napa ngenteni kiai sing tunggu langit. Sinten Kiai Abbas Buntet Cirebon. Niku pancen badhe rawuh nderek teng Surabaya. Niku dereng rawuh nalika semanten. Ngenteni sak rawuh, delalah rawuh niku pas tanggal malam sedasa. Ya langsung budal Surabaya wis saiki. Ya kira-kira kok upama manut Bung Tomo, Hari Pahlawan 8 November ora 10 November. Tapi sampean bayang nih. Mulane jangan heran nek enek bambu runcing iso dadi bom. Ahli kimia kungkulan kok nggih. Apa meneh terima pring iso dadi bom pinter ngoten. Wong menungso elek iso dadi ahli swarga. Lah nek terima pring iso dadi bom itu biasa iki cek donya karo donya ngono ae. Wong donya karo akhirat iso dilempet kok. Karena napa? Karena mewarisi kemuliaanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mboten kok sekedar mewarisi ceritane. Lah ini yang mungkin yang membedakan. Jenengan sok resah. Kok gak padha sih kiai-kiai biyen mbek kiai-kiai saiki. Nggih, pancen mboten padha. Tapi tetep enten sing tetep padha. Jenengan ampun kuwatir. Mboten agama niki mboten kaya sinten-sinten kok. Agama niki kagungane Gusti Allah. Sing ajeng jaga Gusti Allah piyambak. Terus sing arep dikongkon jaga sapa? Ya terserah Gusti Allah. Mungkin sakniki agama sing jaga malah jenengan-jenengan ngeten iki. Mergo sing rada dhuwur-dhuwur malah saiki ora patek njaga malah ngedol. Malah ngedol. Sing jaga malah sing cilik-cilik sing telaten mulang a i u babi bu. Sing ijik duwe daya ngrobah wong ora salat dadi salat. Bocah bodho gak iso maca Quran, duwe iso maca Quran. Gek ngono ki ora dibayar. Sakniki nuwun sewu. Sampeyan khususe ning daerah Jawa mriki. Wis jarang lan ora tumon enek RT RW sing ora duwe jamaah tahlil. Nggih. Niku adalah suatu gerakan krana saking tuluse wong masyarakat walaupun kecil-kecil tapi akeh, nggih ta nggih. Menange wong akeh lak teng mriki niki. Kecil-kecil tapi banyak karena sistem nulari. Wong pelo gak iso maca Yasin iki lho. Biasane sing diwaca niku kitab cilik jenenge kertu. Mungkin saiki yo maca kitab cilik tapi Yasin. Gak iso maca Arab ya ditulis Latin. Ya senajan kawitane rada keliru-keliru walat lolin ngono. Wis diwaca Latin nggih. Tapi sesuk mergo katut ketularan sesuk fasih. Nggih ta nggih? Dan lebih dari itu ada rasa tentrem. Nuwun sewu niki.
Sampeyan mungkin ning omah gelisah, resah. Bangsa melok yasinan iso guyon tentrem. Ketentremane yasinan tidak sama dengan ketentremane jalan-jalan ning puasa. Ora padha. Tetep gak kaya tentreme pas maca yasin. Itu senajan pelo-pelo ritek lah. Niku mboten soal pelone kok, soal rasane kok. Dan niku tinggalane para sepuh, para ulama, para ora usah dipaitu. Alah percuma kowe ora salat maca yasin. Lho, gak ada istilah percuma. Aja ngenyek Gusti Allah kowe. Nggih Gusti Allah lek dawuh niku wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Percuma lah mungkin saiki. Lesuk lek arep mati maro dadi senjata. Wong lek arep mati musuhe akeh, termasuk iblis, setan. Nggodho lek arep mati. Lah moro-moro krana wis tau melok jamaah tahlil, terus sing otomatis tahlile kuwi. Senjata otomatis dadi refleks kok. Krana sing paling penak kok kuwi ya iku sing dienggo lah ngoten nggih. Ternyata sambat aduh biyung malah lara. Sambat aduh biyung malah lara, sambat Pak Dokter malah lara, sambat apa malah lara. Bangsa ora sambat muni Allah, Allah. Malah penak, ya malah tinggal to nggih. Lah sakit ngoten to nggih. Bangsa wis penak wis gak ngreken liyane, wong sing enak kuwi wis liyane ra direken. Ana prasmanan, pirang-pirang, ana pecel, ana sate, ana macam-macam, keri-keri enek sambel terong. Kuwi enak wis dicidak-cidak ya kuwi ae. Ya ta nggih, akhire ditunggoni macam-macam gak ngreken dhek wis gak ngreken sapa ngarep mati. Allah, Allah. Mergo sing paling penak muni Allah, Allah. Lakin nggih berarti man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Lho sing telaten ngurusi ngono kuwi sapa? Malah kiai-kiai ranting lah. Nggih, senajan kiai ranting ora tau kecatet. Wis pancet ke biyen ulama ranting Surya ya kuwi ora tau oleh bonus saka Pak Bupati ora tau oleh apa-apa ngono. Sing ngurusi tahlil kuwi, ngurusi iki kuwi, macam-macam kuwi, tapi kalau enek dum-duman kursi DPR wong cabang sing oleh. Ya tapi ora apa-apa ya kudu enek sing tanggung jawab ngoten niku nggih. Jadi mboten-mboten usah diiri ora kok terus malah ngelokno kiai cabang PRD ora, ya kudu enek sing model ngono dienggo tutup, Pak. Nggih lho nggih. Ya dienggo tutup nasibe pancen tutup nggih ngoten niku kecekal-kecekal ngoten niku. Wong tutup. Rokok niku sing kecekal-kecekal bungkusnya ya malah. Sing rokoke sekali kecekel langsung disedot ngono ae bar kan. Tapi lek sing bungkusnya kecekal mawon. Lah pengurus-pengurus sing dhuwur-dhuwur sing ketulis-ketulis niku lak mereke. Jadi kecekal mawon enek dum-duman duit ya oleh dhisik, enek kursi oleh dhisik pancen kecekel nggih. Lah sing jerone jenengan jerone pengurus ranting ini sing ning jero rokoke kuwi somben sing kira-kira langsung dicekal malaikat, disedot malaikat oleh anu niku malah. Mulane pejuang sing tenan niku malah guru-guru TPQ niku lho. Pejuang agama sing tenan. Niku sing guru-guru TPQ sing lek iso kul a'udzu birabbil falaq iku dienggo sampai teko akhirat. Nggih ta nggih? Dene sing nuwun sewu kiai sing mulang aku, mulang alfiyah, ngoten malah karek nerusne. Nggih ta nggih? Lha sing iki ijazah a ba a ta a sampai akhir iso alhamdulillahirabbil alamin dienggo salat. Hek salat niku donya sampai akhirat lho. Mulane mulya banget dadi ustaz TPQ ini. Aja sampean nyek lho. Niku akah waline lho niku. Mungkin bocah dhewe mungkin gak sadar lek ndek dadi wali. Wong nyatane kedunungan perubahan kimia ati kok nggih. Bocah sing gak iso salat dadi iso salat. Bocah sing gak iso donga dadi iso donga. Bocah gak iso maca Fatihah iso dadi maca Fatihah. Justru itu sing kula maksud mau donya Jawa iki akeh waline. Mergo lek ndelok kriteriane wali ngeten iki wae. Diliwati tok iso dadi wong apik. Ya bocah umbelen namise ra karuan moro-moro iso dadi bocah iso wudu ora wis luar biasa niku. Sampeyan mulang anake dhewe ra telaten. Nggih. Ngono ae lek riyaya Ustaz TPQ ra tau dibagai bonus. Nggih. Ngoten iki pumpung aku ngene omong dikiai to. Nggih ngoten. Dikai niku kapan diusahane ngoten lho sak rombongan ngoten. Ya ora kok soal napa-napa penghargaan mbok menawa malah iso dadi sambunge silaturahmi rohani, ora kok soal formalitas lain. Rohanine niku sing penting. Iso nyambung ngoten rasa kemareman sampai dunia akhirat niku sing penting. Lah ikatan-ikatan duniawi ngoten mawon tinggal mati wis pedhot. Tapi kalau ikatan kerohanian walaupun enggak kenal dadi kenal. Sampeyan niku gak roh KTP-ne Imam Syafi'i, tapi nganti saat ini sampean lak kenal Imam Syafi'i.
kenal Imam Ghazali, kenal Abil Abbas Al-Marsi, kenal Ibnu Athaillah. Jadi kita soal kerohani kan. Dan sing soal teori nuwun sewu, sing keduniawian listrik ngoten. Sampeyan ngerti sing nemokne listrik pertama sapa? Edison itu dikabari gurune. Ngono sampeyan ra tau kirim Fatihah ning gone Edison. Mergo salahe Edison, sayange Edison iku kok sing ditemokne barang sing duniawi. Tapi lek upama Edison iku duwe iman, insyaallah Edison mesti mlebu swarga dhisik. Mergo napa sing nemokne padange donya sing asale wong ora roh ngamal dadi roh ngamal terus ngaji barang krana padange listrik Edison. Lek Edison iku wong iman, ya senajan mungkin agamane Kristen nggih. Tapi lek iman jenenge ahlul kitab insyaallah piyambak mlebu swarga dhisik. Kemuliaan iku kae Gusti Allah kok ora kae wong Islam tok nggih. Kae Gusti Allah lah Gusti Allah iku nemokno ndeleh kemuliaan sak karepe dhewe, ora kena diprogram wong. Mulane ampun ngitung sing nganggo hitungane wong. Kadang-kadang ngeten. Wong aku anake kiai kok dirah-rahe aja ngono. Nek sing wareg bapakmu, sing mangan bapakmu, sing wareg bapakmu. Kowe anake lek pengen wareg ya mangano dhewe. Apa lek sing mangan bapakmu kowe melu wareg. Mulane jenengan ya ampun bangga cerita tok, bangga tok. Islam itu adalah mercusuar dunia. Pada masa lalu seandainya tidak ada agama Islam, dunia ini akan peteng dedet, ilmu pengetahuan hilang. Dari Yunani, dari filosofi-filosofi kuno itu akan dihancurkan oleh orang-orang yang tidak senang dengan ilmu pengetahuan. Ternyata ilmu pengetahuan dibawa oleh orang Islam berkembang. Iku sing wareg mbah-mbahmu biyen. Sing maju iku mbahmu biyen. Mergo wong biyen ikhlas-ikhlas, lek nemokne apa-apa iku ikhlas tenan. Lek kowe pengen kaya iku ya niru lakone, aja marem ceritane. Nggih ta? Aja mung marem delok filme tok. Ngono wong disantet ngono diumi-umi terus waras. Apa lek kowe delok filme ngono kuwi terus umi-umi terus waras? Ya mboten, sing waras iku mung crita ning film kuwi. Lah kowe lek pengen iso ngono, goleki carane. Aja mung marem ceritane, tapi kudu tandang dhewe. Lah untuk bisa tandang sapa komandane, sapa sing digolek betul ya bolak-balik nggih, golek mursyid niku wau. Tapi tetep enten mboten kok mboten enten. Gusti Allah niku tansah welas nggih, tansah welas. Terus kanca niku penting. Ampun ngantos kula panjenengan ketemu kanca sing secara tingkat kerohanian lebih jelek daripada kita, sehingga akhirnya kita punya pertimbangan ngoten. Alah, sing luwih elek pirang-pirang aku wis mending. Akhirnya gak ada peningkatan. Wong niku lek sing didelok ngisore ngoten bangga dhewe. Aku wis ndur dhewe iki mergo sing didelok ngisor. Coba delok dulu tiba ijek enek penuwun, ijek enek genteng, ijek enek dhuwure neh di atas langit masih ada langit ngoten. Lalu tengah ini dipundawakan Syekh Ibnu Athaillah, rubbama kunta musian fa'arokal ihsana minka suhbatuka man huwa aswa'u halan minka. Rubbama kunta kadang-kadang ana sapa sira. Ana iku musian wong sing ala. Kowe iku sakjane wong elek. Tapi fa'aroka mongko ngetokaken ka ing sira, ngetokno al ihsana ing kebagusan mingka saking sira. Apa sing ngetokno suhbatuka? Olehmu ngancani. Ngancani sapa? Ngancani man ing wong. Wa kang utawi man iku aswa'u luweh ala apane halan tingkae mingka tinimbang saking sira. Krana kowe sing mbok kancane niku wong sing luweh elek kelakuane. Akhire tumbuh rasa bagus, rasa bangga pada dirimu karena kamu merasa sudah lebih baik dari dia. Dan kue wis iso tahajud, kue iso salat, kue iso salat sunat, ndak kok bergaul karo bengkaroan preman. Ya mesti ketok apik dhewe. Lah nek ngono carane ku ya ora nikat-nikat. Golek sing sak ndure. Golek sing sak ndure. Sak ndure tingkahmu, sak ndure atimu. Oke. Nah ini Imam Ghazali piyambak lek pesen sak apik-apike wong ngalim kitab
iku lek wong alim kitab iku isih duwe ketundukan ning gone guru mursyid. Saelek-eleke wong sing ahli maca kitab iku wong ahli maca kitab sing takabur karo ilmune. Rasane niku nggih kudu golek sak ndure. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi pitulung dening Allah saged terhindar saking penyakit-penyakit ati sing elek, boten ketularan eleke wong liya malah lek perlu nulari apike dhateng wong liya lan kula panjenengan ketularan apike para ulama, para aulia, para sulaha, para sholihin. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad as-siddiq radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.